Mbak Uti. Rene lho Mbak Uti. Dalem, Kong. Apa to, Kong? Nak, mau enek wong turu. Lah yang rembug putu kuwi mandungi mulih jam piro? Mbah kan koyoke jam 2 apa jam tengah 2 ora aruh aku. Ya kok ngono lho. Ya wis ben ora canom kok. Lah gek kelakuane si Fikri iki piye jare? Mulih putune wong wedok bengi pamit ora. Dodok-dodok ora lha sampeyan krungu jodok iki karo Fikri iki. Lah saiki terus mulai sampai sakmono lho. Bengine terus piye? Terus menurut awakmu setuju ora to karo putu sing kaya ngono kuwi? Aku lak iso ngomong to Kong Dara. Aku ki ora seneng karo bocah lanang kuwi. Nih, Lampu kuwi dia ngeyel ae empuk dene. yo, ora seneng aku yo malah ora seneng. Kok malah ora seneng. Kayak anakmu lanang kene ndi jare aku ya ora tau ro kabar iki. Napa to, Kong? Wis ora usah tekok bocah kuwi wis. Modar yo ben. Ya, Ya aja ngono, Kong. Siapa bapakne pipi anakku. Aku metokne wetok nyawa rumahsamu. aku jengkele aku. Iya aku ngerti, tapi yo aja ngono. Ya bapakne yo Pak Edian. Oh, 7 tahun kamu omahe ngene murah kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kae Kong, panjang umur kayak dirasani anak-anak mulih lho Kong. Nyapo mulih bareng. Guys, Sik aja emosi. Ditekoni dhisik karepe ngomong. emosi Emosi. Lho kae iki anakmu. Emosi wae. Hanyalah untukmu hidupkan diri. rasa mulai. Saestu Pak kula. Rasa mulai. Kula pengen nemuin kula Pak. Kula kangen saestu. Kula tau ngarep pengen. Sik sabar Bu, Saestu, sabar Bu, sabar. Walaupun saestu. Sabar. Sabar musik. Sabar musik ojo suka ada bapakmu. Iya, cek kongkong, cek ojo. Ya tak gonang karo anak kaya ngene iki opo. Wes. Foto kayak rame-rame. Apa Mbah? Kok rame-rame men? Bapak ibu, kuwi anak wedok. Tenang ya aku. Demen ya Allah. Canda aku Dok. Ya Allah. Iya, iki sapa? Kok ngamplak-ngamplak aku? Aku bapakmu, Nduk. Nduk, aku bapakmu, Nduk. Mosok ora kelingan jaman semono, Nduk. Bapakmu ki ning luar kota golek rezeki kanggo keluarga. Iki sapa? Aku ora ada bapakku wis kana. Rene Nduk, enggak kene. Mau mbah sini. Dibilang uti sini, Nduk. Sini. Mau anjen bapakmu Nduk pancen kecil awakmu gak aduh. Iku bapakmu. Bukan dari bapakku Uti sama aku. Tenan anak melanangnya kan tadi namanya turu ya. Kepuru tanggi kok percaya. Bukan saya. Ya yo Pak. Kok iso ngono ae nesu-nesu. Ya, kalau Le. Nggih, dalem pripun, Bu? Enten apa to, Bu? Lah kita kondi kok moro-moro kok kono. Kene sik tunggu sik ana sekolah pae. Enten apa? Tak ngomongan karo Pak Lu. Ini lho, kowe iki wis pacaran karo sapa, Bu? Betari kan, Bu. Nah, aku wis apa jare anake lanang. Penting mak iki Bu iki setuju ae, penting sok golek wong wedok iki sing tepat karo wong tuwa ya gemati ngono lho, Le. Enten apa to, Bu?
Lah yo pakmu ki lho ket mau ngomongi takok hubunganmu karo Caka iki piye lho Le. Ibu karo Pak ki yo khawatir. Soale ku anake wong ngono lho. Iki kula wis seneng kok. Pripun? Lek seneng ya nang dirabi cok gedolanan anake njak omong ibu ki nang nyauri to. Cok meneng ae piye karepmu? Pun ngeten mawon, Bu. Larene kula rabine mawon. Ane kula gawan-gawani mereka rede. Ayo kelas dadi bahan omongan ta. Lah iya ya wis leno kapan isamu terno ibu karepake rono nembung Cakae. Pun kula tak mriko ki ambek yen kula tembung ngeten tiyang sepan. Gua niat iki. Niat. Nggih, Pak. Oh, ya wis. Ya wis, ibu ndukut amburi karo Pak ya. Dukung wae. Mesti jaga dengan nek wong. Nggih. Mau ibu ngono isin tanggo. Oh, masih ada. Coba dulu. Ya Mana? Bu ibu ngajar yo Le, ora apa-apa ngomong ibu karo Pak E. Sambute piye? Nanti. Iya. Ya aku mau ketemu Mas Fikri. Kemana? Terus ketemuan. Suruh ke sini aja Mas Fikri, suruh ke sini. Mbah Kong mau timbangan budek. Mas Fikri suruh ke sini sekalian aja. Dan ngomong bisa, ono bapakmu bisa ngono wes ya. Mau dipanggil sini aja. Gak usah kemana-mana. Mas mabet dikongkon uti. Nggih, Dik. Assalamualaikum. Betul, berarti mungkin kula mriki kula badhe nyuwun dewidian damel dados Mas. Calon mantu nang kene ora nggo apa-apa. Oh, katok cekak. Barang mobil apa? Wes, ora setuju aku. Wes, tetep ora setuju. Pripun sono pemuten? Wes, dadi apa-apa wis ora setuju aku. Wes. Yo sepurane yo Fik yo dengan mbahku di rodok kaku. Kayak dari awal aku yo dapat sing karo awakmu Mas Fikri. Yo muga-muga sampeyan lek dudu sing apik sapa dian. Wes, bubar. Cek aku sabar to, yo tok sabar cek sabar cek. Wis, Dik, tak apa piye keluarga Milan Stowi. Tak pamit sik wae yo. Iku legane sing apik kok. Benci uti karo aku.